Ana galar disranda luwak nggawa srebet diemplok landak wong gara-gara dolar mundak beras melok mundak gula melok mundak apa arek mas-masan mundak lombok mundak apa maneh bawang mundak kabeh melok mundak tapi muga-muga cicilan mekar gak melok mundak jongor ini wis ketok petung bulung ini nggih nggawa alu wadahe timba prawan kedung bulu gegere amba lan nek ciut gegere jangkrik ojo di
keluargane tamune teko akeh undangane pancene abadase supel bergaule tamune teko terus dijak salaman terus dirangkul digolekno panggonan uga gak lali diaturi unjukan digolekno palenggan karo ngicipi daharan ancene bapak Dasem iki supel bergaule mulane gak heran dibanggakno kanca kancane ket sore bapak Dasem ancene tak lemah bek engko aku mole bisa ngomong titik ya. Dalu niki nek wonten tiyang lomo mboten kaya Abah Dasim. Gak nyunatno ya gak mantu tapi nanggap lodro. Napa werdine niki syukuran nyenengno tangga teparone. Sinten sing saged kados ngeten? Wonge sabar luar biasa. Kanca-kanca teko niku wau kabeh langsung disambut. Sing panjake teko dikalungi kembang. Penyanyine teko nggih dikalungi kembang. Terutama dagelan teko nggih ngoten kula wau nggih dikalungi kembang tapi sak pote maring glantong ae kula dongaken mugi-mugi Abah Dasim mantun nggadah damel kaya ngeten rejekine melimpah ruah taun ngarep niki kate nanggap malih duka gaene napa Abah Dasim iku kakehan dhuwit bingung oleh ruah nanggap ludruk gak kor-kor nanggap ludruk nggih sing penting syukuran niku mboten trima rupa napa-napa tapi trima nyenengno tanggane niki dono seneng mugi-mugi sing sakniki sampean seneng sampean dongaaken Abah Dasim seger waras nggih Bu nggih mugi-mugi taun ngajeng saged berangkat haji nah warga mriki Kedung Bulu nggih kula dongaaken mugi-mugi kabeh sok lunga kaji aku gak didongakno sih rek ayo jam Wijaya niki lho luar biasa. Nggih, sampeyan ningali parkiran sakmono akeh. Mobil niku gadane sinten? Penyanyine Budi Wijaya kabeh. Dagelane nggih ngoten budal numpak mobil. Panjake mboten kalah, budal nggih numpak. Ana sing pickup, ana sing trek, tapi lak mobil. Mangkane nek golek mantun niku golek mantun lho. Enak. Susah dikidungi, seneng dikidungi. Apa maneh nek duwe akeh. Kembang turine, kembang sukun nek nggawa bedhug aja disuwun. Pegawe negeri nek kowe oleh pensiun seniman lodruk nek tuwek dadi dukun
pedhok bengkong basi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo sayur digadho tetep enak pedhok rondo tuwek lontongku rada jinak bareng pedhok prawan lontongku ndang-ndang namung semanten kitungan kula menawi lepat borong ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane Budi Wijaya luar biasa tampil kali kula setunggal niki artis sing paling hebat Cawanto situr Kelanjingane ceritane wis beda saikine Rika wis sing ana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ruame warga iki mang kembang Kedung bulu. kedong bulu luar biasa. Mangan tahu nang pinggire kali. Makar lagi apa, Mas? Iku lagu, Mas. Oh. Make mawon. Oh iya. Mangan tahu nang pinggir kali. Cakep. Warga Kedong Bulu kuwabe akeh rejeki. Amin. Gawa alu kecemplung sumur. Cakep. Warga Kedung Bulu kabeh panjang umur. Mangan tahu ngombene es nanas. Ya, cakep. Warga Kedong Bulu kuwabe utange lunas. Gawa alu abot sanggane. Cakep. Warga Kedung Bulu muga-muga kathah rezekine. Apa kon cengengesan? Wong-wong gele-gelen guyu niki. Apa? Bek, nek guyu masalah. Loh, Untune mek sito guyune buanter ambek ngemiki anake ya Allah. endi to? Iku lho, So. Oh, iku anake kok ya mangan maneh. Mangan tahu ketiban ondo. Cakep. Bengi iki aku main nang Kedong Bulu. Ya Allah, muga-muga aku mulai nggawa rondo. Allahumma. Kelakuanmu gak mari-mari nang kono nang kene mesti kon ndoleki rondo. Loh, itu sudah rahasia umum. Ucapan adalah doa. Doa terbaik untukku hari ini adalah mendapatkan janda yang baik hati dan tidak sombong. Nggih, Bu, nggih. Lah apa rumangsamu nang Kedung Bulu ana rondoe? Lho ya apa? Heh? Akeh. Mungkane oleh ngemiki anak dipetotot ngono ae. Iya nek sik perawan ae yo. Didelok wong ngono. Apa kon delok? Apa kon delok? Ngene iso. Iya, parang saiki nang delok lu terus ngambek ngemi anek. Kene iso. Ngek glantong. Lah iya. Anake papat, anake papat. Kabeh sik ngemi kabeh. Turu jam 10. Anake sing nomor papat brangkang-brangkang ngemi. Sing nomor 3 jam 1:30 brangkang-brangkang. Sing nomor 4 jam 1:30 brangkang-brangkang. Dipikir gak ono sing brangkang. Tibae Jam 2. iki gawat iki, So. Jam gawat darurat jam 2, So. Bapakne Bapake sumpah ya. Wong Kedung Bulu. Bapake nek jam 2 berangkat. lah iya. Astagfirullahaladzim.
Kok astagfirullahaladzim. Kon nang kene kon ngomong rondo-rondo iku ana sing kenal lah kon. Wah, gak kenal maneh. Mantanku biyen iku yo wong kene, Be. Masa? Sumpah yo, Tapi sing duwe gawe iki Pak Dasim. Pak Dasim koncoku sekolah, koncoku SD. Wong luar biasa sak Kedung Bulu. Pak Dasim iku. Loh, bayangno. Gak duwe acara, gak duwe apa nanggap lodruk. Lah iya, aku yo heran aku yo. Iku ngono apa, So? Apa? Gawe nyenengno tangga kanan kirine. Oh, iya. Sak Indonesia, sak kecamatan, sak kabupaten gak ono kaya Pak Dasim. Liyane Pak Abah Dasim iki. Gak ono. Wong tuane iki maringi asma. Iya jeneng Nang Pak Dasim. Dasim. Ana artine. Lho, gak trimo artine sembarang kali aku ngerti. Wong tuane Dasim iku ambek aku kancane keran. Kabehmu. Kancane keran ndi? Wong-wong iki lho guyu iki lho panggil ambek aku. Aku biyen iku wong kene. Asline arek kene. Nek gak percaya takon Nur. Nur Fadila iku lho. Kan kok kenal. Nur ta? Iya. Koncone awak dhewe gak kenal goblok. Goblok. Dasim asma kinarya Japa. Japa. Jeneng iku membawa donga. Iya. Kok dijenengno Dasim maknane apa? Maknane Nek aku kan wis jelas. Jelas. Rasa. Ro iku rodok. Heeh. So iku soro. Dadi aku gak gelem nganggur mesti njaluk penggawean. Mesti penggawean. Rodok soro tapi rezekine akeh. Padha karo aku. Kan jenengmu sapa? Wanto. Wan iku longgo. Heeh. To iku telek. Berarti kon biyen ngelunggui. Makane, Bek. Ambuku kok sangseng. Tibake aku iki lho nggo telek. Ya mbok, lah kon kepengin apik. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kepengin uripmu apik. Aku Ya, wis mblenger oleh papi. nek kon kepengin apik gampang. Gampange. Jenengmu tambah ana. Tambahe apa? Lho, biyen iku nang Kraton Majapahit ana raja sing jenenge Hayam Wuruk. Lho kemoncolan. Jenenge ana ditambahi ayam dadi raja. Oh. Patih Gajah Mada. Ana gajahe dadi patih. Sisi Manggaraja ana singoe dadi raja. Mula jenengmu nek kepengin mulya tambah ana unsur kewan. Oh, ulas. Iya. Berarti nek Wanto kudu ditambahi apa, So? Bedes Wanto. Jos ya, No. Iya. Ana artine. Tepuk tangan dulur-dulur. Alhamdulillah bengi iki aku dadi kethek, So. Iki saiki sing duwe gawe Abad Dasim. Abad Dasim. On iso jelasno siji-sijine. Lho, Abad Dasim. gak iso ya apa? Per huruf. Lo awan dhewe dagelan iki kudu intelektual, kudu pinter, kudu sembarang kalir. Dasim kancaku. Nanti wae Dasim mosok wis turu, So. Potongan iku delok wonge to. Apa? Nek sirahe kaya aku ngene iki cerdas. Kaya Nek ngono. siramu isine aku wis ero. Isine apa? Isine siramu dudu utek kok. Apa? Lho, tak takoni saiki. Ya. Nek teleke wedhus jenenge apa? Ya telek. Serendil. Serendil. Nek teleke kebo, Telek kebo. heeh, Teletong. teletong. Ya pantes pikiranmu angel. Isine utukmu iku telek tok to. So, Apa? arek iki goblek. Mosok aku nang kene dielelno terus. Tak tokno kabeh. Dasim. D. D. Dermawan, bijaksana, baik hati dan tidak sombong. Dia adalah Dasim. Artine Dasim. Alhamdulillah bengi iki nekakno Lodrok Budi Wijaya tekan Jombang gawe menghibur masyarakat Kedung Bulu. Yaiku Dasim. Tepuk tangan. Urung. Dasim nanti so Dasim so. Dasim. Wis siap-siap. Wis siap-siap tenang ae. Sumpah. Iya. Nek gak siap-siap gak terusno lho so. Tenang ae. Yo. Pokoke engko ujung-ujunge apik mesti munggah. Yo. Sosiale luar biasa. Karo tonggo kanan kirine selalu senyum, gak tahu merenggut. Dia selalu bahagia. Siapa lagi kalau bukan Bapak Dasim. Iki lho wonge. Endi? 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 Endi wonge? Endi? Endi so?
Indi. Wong sing nang mburi. Oh, Nyiapno sandingan. ikhtiar Ya. iman dan takwa. Oh iya. Iku sing menjadi pedoman hidup. Nah, Sapa maneh? nek gak Dasim. Sowe Dasim gak metu-metu ya, so. Karisito. Sik aja sitok-sitok. So Apa? Sik ta wong nang ndi sik? Engko tenang ae kon kok ditransport. Ditransport. Ditransport ta? Iya. Sam. Oprek iki wong kaji goblok. Kon delok sim Lho wong kaji biyen budale bareng ambek aku, so. Lho, kon kandhane wonge sangune cukup. Iya. Budal ngulon cukup, so. Lah cukup lah kon. Aku budal njek Juanda tok. Cukup kon. Gak cukup. Lho. Kok Juanda tok ya apa? Itu Juanda balik. Balik maneh. Kurang sanguku. Kurang sangune. Meneh ditambahi. Tambahi Dasim. Karisito. M. Wonge gak moro-moro gak meneng aku. Moro engko. Apa? Moro. Moro. M. Ayo. Moro Sim. Gak moro aku gak ada terasa Sim. Kaya mang lho. Apa? M apa? M memiliki jiwa pribadi yang sangat baik. Kontol-atole nang mburi apa? Be wonge moro-moro munggah. Lah iki apa? Sim. Lho, Markasim. Ya Allah. iku jenenge Pak Dasim. Pak Dasim juragan tebu terbaik se-Indonesia Raya. Ngono ya. Kok coba kaya Pak Dasim nang Kedung Bulu iku aja akeh-akeh. Ana wong 5 ngono ae. Oh, lho masyarakat iki. Wah, makmur so. Wis seminggu nanggap lodruk ping 5. Temenan. Sak wulan iso ping 5 ping Ping 5. 20. Enak sing gelok so. Iya, terus Sing dagel bingung. iku Pak Dasim. Pak Dasim. Ya. Muga-muga Pak Dasim sehat waras. Ya, amin. Pak Dasim akeh rezeki. Pak Dasim rabine. Lho, rabine ya, apa sih? Aku omah. Aku rabine. Arek nom-nom kene ya dongakno cek sampe melok geng-gengan. Tak dongano arek nom-noman kene sehat selalu. Heeh. Arek lanang-lanange. Gak usah melok geng-gengan. Sama lo gegengan. Yo. Sing wedok-wedok. Heeh. Nek gak duwe bojo ambek aku ae. Lho. Kok ganteng geng-gengan niku gak apik to. Aja ngomong gegengan. Apa? Nang kene iki ono mantanku lho, so. Ana mantanmu. Kon ngomong geng-gengan aku ono mantanku nang kene. Kon duwe mantan ndok kene. Lho ya awo isi. Saiki melok delok. Lho iya. Nang kene pisan. Yo. Sopo? Inem. Sawangane Kon kok kena apa? Gak terima. Inem aku mantanku. Olehmu sombong, kenal wong sitok ae sombong. Gak sombong ya apa? Inem itu dulu adalah gadis desa, perawan desa, kembangnya desa. Berhubung saiki wis tuwek. Kon aja ngomong tuwek-tuweke klopo to? Apa? Tambah tuwek tambah santen tok. Lho iku nek klopo. Lah iya. Lah nek inem tambah tuwek masalah. Apa? Keriput utus itu kan duwe. Kon aja ngenyek kon. Ngono ku saiki ya rondo. Weh, lambemu. Nggih, Bu. Gak percaya sih. Pacare inem temen, Bos. Wingi foto aku dhewean. Mas Wanto sayangku cintaku mblaem-mblaem. Aku saiki wis janda Mas Wanto. Aku yang pengen tok, sudah jangan kau hubungi aku lagi inem. Sombongmu. Memang gua cowok apaan so? Dublak gak Sing wis ya wis, boten-boten. Heeh, kelemben-kelemben. Kelemben-kelemben roti-roti. Biyen-biyen. Biyen-biyen. Saiki. Salah ben karo Rabi Wanto. Saya gak rabi ambek Wanto. Mula saiki dadi apa? Keleleran. Coba biyen Rabi Wanto. Wah, miskin. Lho. Soge. Soge apa saiki uripku miskin dianiaya terus ya, so. Aja ngomong. Ngomong apa? Kudu ngomong apik. Apik. Soge. Soge, Bos. Ngono lho, Wah, melok truk. Ya wis inem iku tak kancamu. Ambek inem iku kan aku putus, Bek. Tak kandhani sampean.
bapakne inem biyen iku Jawahat. Mosok to? Sumpah, so. Kon gak direstui. Aku wis gak direstui. Setiap aku moro nang ome inem iku lho, diseneni mbek bapakne. Senenene ya apa? Kon aja dolen rene-rene. Ya awon nem bapakmu jahate patenono ae. Lho. Apa ya? Gak oleh. Elek jahat iku wong tuwa. Iya aku yo tak omongi ngono. Elek jahat iku yo wong tuwa. Aja diseneni. Aja diseneni ae. Nek gak dikarepi bapake inem kan ya ana sing liyane ya. Lho tak gelekno dukun santet. Lho, Lamongane gak terkenal. Tak sowo gak kenekno saya wis akhirnya aku putus. putus karo inem. Ambek inem putus. Nah, medhak kon. Aku mengenal. Ya sudah inem dadah. Lah terus kon nang kene sian. Wah, tetep nang kene. Aku berkelana cinta nang gone Kedung Bulu. Ono maneh. Ana maneh Sing ganteni inem. Loh, wong aku iki Jonoko lanange jagat. Sing ganteni inem ana maneh luwe ayu so. Luwe ayu teko inem. Luwe ayu. Luwe seterek. Iya. Iku. Areke menyang teko nang kene. Teko nang kene mang tambah wayu seksi, glinu-glinu so. Lu. Wah. Malah ndelok lodrok. Delok. Sapa? Mina. Mina, engkau lah sayangku. Mari nemina. Aduh. Tapi aku lho pandling so, omeh Mina nak pengen ndi aku ngene. Lah biyen gondi? Biyen iku pinggire iku pertigaan ngalor kok ya. Ngawur. Sumpah be 10 tahun aku gak ketemu Mina be. Gak usah guyu. Nangis koclok iki. Mina iku mang gak gelem mrene tapi aku biyen so wayu wang ngumut. Lha apa kedadane kono mbek Mina? Aku ambek Mina gak sida rapi karena beda keyakinan sih. Beda keyakinan? Iya. Oh, seje agama. Kudu Seje status. duduk so. Oh, beda keyakinan. Aku yakin bisa membahagiakan Mina. Iya. Tapi Mina tidak yakin bisa kubahagiakan. Iku jenenge gak kolu. Gak kolu ambek dapurmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh. Melayumu iki lho. Mari Mina berarti apamu putus? Putus. Wis gak kenal wong kene. Aku asline gak kepengin kenal nang kene so. Iya. Aku kan mulai nang Jombang. Iya. Lho nang Jombang iki lho. Sak kerjaan ambek wong Kedung Bulu. Oh. Waduh, nang toko dadi situ so. Iya. Ayu tapi areke kurung. Areke iku. Iya. Berarti kon padha karo mbuak tutup oleh contong. Oleh contong. Iya. Kenalan lebih aku tak takoni sampe arek endi? Lho, aku arek Kedung Bulu Mbang Bau Lamongan. Oh, nang kene ya. Iya. Oh. Aku boleh ingat masa lalu aku ngene. Tapi aku kepengen dadi wong kene so. Tetep kon nekat dadi wong kene. Kakat aku. Iso gak iso kudu ngolehno arek iki. Iya. Areke nang kene iki, Mang. Mang jarene iya jare. Nunggoki kon Nang ngarepe salon so. nang ngarepe salon. Iya. Berarti ketok jeduk-jeduk ngono ngono, Mang. Iya jeduk-jeduk. Tapi ana temen. Ono kok. Sapa? Iem. Iem. Tapi iem lho, wis rabi kok ya. Sampun ah. Aku ro sasaramu iki ro aku Kenapa? sasaramu iki wis. Apa sasaran? Wis jelas sasaramu ku sing song-song tok kon. Song-song apa? Sing kosong gak duwe gandengan. Ya dong wong aku iki dudo. Ngawur ae. Kon dudo. Dudo terani ayah. Mampun nang kene wong kene nang ngarep iki lho akeh, iki milih salah situ apa? Iki ta? Iya. Lah, gak ono levelku blas. Gak ono level. Enggak. Kon milih sing ya apa? Iku lho, anak Nur lho. Kon nek ndelok wong wedok iku teko apa nih sih kon? Kon nek ndelok wong wedok milih teko apa nih? Nek ndelok wong wedok iku jare makku biyen ngomong ngene. Wanto anakku sing ganteng dhewe. Nek garek bojo iku nak aja lali ngelek sing kulune ketel. Oh, ngono sing mulune ketel. Kulune ketel. Terutama nang ndi? Terutamae jarene makku iku sing alise ketel. Sing alise ketel? Iya. Iku rabien. Iku rabien nak. Werdine apa? Soale setia. Oh, nek alise ketel? Setia. Wong kene ana sing ketel alise. Lho, iki lho alise ketel. Lho, lah iki alise ketel iki. Iki to. Loh. Kok iku kok koyo gembol kucing anak-anak iku rek. Kok munduk.
So, Kono aja mloho-mloho. so. Aku langsung lemes. Sing alise ketel berarti wong wedok sing setia. Wong wedok setia. Cocok nek dirabi. Iya jare makku. Ngono ya. Sing nomor loro. Sing nomor loro. Apa? Golek sing ulune ketel nggone tangan. Tangane akeh wulune. Tangane akeh ulune. Wong wedok nek tangane akeh wulune berarti Iku nek masak sak masak jare enak. oh sak tore-tore dadi nang sedepe. Iya Mas yo nyambel ngono kerek-kerek ngono ku yo sedep. Oh wong kedung bulu akeh sing ana wulune to. Akeh ta? Akeh. Ngopo sok gak ada wulu blas. Dicukur. Dicukur. Oh, dicukur. Biasane ketel. Berarti mek loro iku tok. Iya, sing terakhir iku sing gak oleh mbek makku so. Sing terakhir apa? Jarene nak, Heeh. sing gak oleh mak ngerabi iku nek sikile ulune ketel. Oh nek sikil akeh wulune. Sikile akeh ulune iku gak oleh dirabi so. Apa? Banci. Jare makku. Jare makmu ngono. Jare makku wis mati yo saiki yo. Oh ngono. Tak takon ya gak semau. Asline gak mergo iku. Apa? Kok nek milih wong wedok iku ndelok andeng-andeng. Lho, ono maneh. Lho iya wong kedung bulu titenono. Andeng-andeng. Lho nek ndolek bojo, ndolek andeng apa sing duwe andeng-andeng 99. Gak kune. Andeng-andeng 99. Asmaul Husna goblok. Lho. Andeng-andeng 99 iku Asmaul Husna. Asmaul Husna. Wis tau so. Kon wis tahu. Wis tau. Terus Aku pacaran ambek arek andeng-andeng 99. rabin to? Rabin niku. Rabi apa? Lho apa? Dilani yo. Gilane apane? Oh cacar ini. Go rai kabeh. Rai kabeh. Oh, iku jenenge cacar jenenge. Cacar. Asline ngene. Apa? Nek wong ndolek bojo, andeng-andeng iku milih wong andeng-andeng sing gak duwe sing duwe andeng-andeng nduk moto iku aja dipilih. Apa? Lho, selingkuhan. Iya. Mosok nek andeng-andenge nang moto iku wong selingkuh. Selingkuhan temenan. Nggih ta? Lho nggih jare. Terus aja dirabi maneh Apa? wong wedok sing andeng-andenge nang lambe. Apa iso? Lho, kakean cocot. Mosok wong wedok nek andeng-andenge nang lambe kakang cocok. Iya, cerewet, dikai dhuwit akeh cerewet, titik cerewet, gak dikai dhuwit tambah ngablak. Mangkane biyen bojoku iku nang kene so. Iya. Nyocot ae. Ya iya ta? Iya. Lah iya mangkane nek ndolek bojo, melok wong tua-tua biyen. Apa? Dolek wong wedok sing andeng-andenge nek bokong. Oh. Iku setia to. Berarti gelek bojo andengene bokong. Iya. Setia. Kerasan ndok omah, kerasan lungguh wong wedok. Wah, wis tau aku so. Kon wis tau? Sumpah aku wis tau. Ya apa? Jare makku ngene, Rabio wong wedok sing andeng-andeng nang bokong. Iya, iya. Wah, aku melayu nang pasar so. Iya terus. Wong wedok tak bukai roke. Til. Sito-sito tak bukai so. Hasil kon. Hasile raiku nyonyor kabeh. Diapakno? Dijejeki ya. Kon gak iso ndolek. Kabeh ana trike. Trik apa nek Kon nek ndolek wong wedok sing andengane nang bokong gampang. gampang piye? Lho, ndolek kali. Kali apa? Ya, Kali. Pokoke nang kali entenono, pokoke ana wedone ku delok andenge ketok. Ngintip. Yo gak. Nek gak dibukai situ-situ yo gak ketok. Wah, aku buka situ ngono kaya ana sing boresen. Gak kaya aku. Apa? Aku duwe pacar wong wedok wayu. Apa? Wong wedok kanggo aku iku wong wedok sing manut. Manute? Lho tak kanggon apa mesti manut. Mosok so? Lho iya. Aku nek wong wedok tak kongkon sembarang gak manut pegat. Wah. Lho iya. Wah, kaya iso. Wong wedok tak kongkon ngene gak gelem pegat. Wah. Aja kaya ngono kon so. Lho gak apa-apa kedong bulake ganti ini. Aku biyen duwe bojo tak anu ngono aku wedi. Lho Kediri kutane. Sing dadi Nyatane. kon wani mbek bojomu. Lho nek bojoku ambek aku atik pola-pola pegat. Mosok so? Apa? Ngene lho wong lanang iku. Ayo mulai. Ayo mulai. Mulai. Iya. Mulai ku rumangsamu aku ki mbahmu kok mulai. Lho lah sama nak bojoku sih. Wis seru aku bojomu lha apa ngomong mulai Kepantesan kon. So. Dadi iki bojomu aso. Iki bojoku. Langsung ngene Bu. Karla. Dadi iki bojomu aso iki so. Iya. Sik Mas aku wedi. Hah? Ya wedi.
Hah? Aja. Apa? Kenapa? Kenapa kancan? Oke, lanjut. Mangan aja kakek nandeng-andeng. Heh. Aja kakek andeng-andeng. Nek kakek andeng-andeng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Kuno so. Iya. Selawatan. Astaghfirullah. Makane to nduk tangane aja clindesan. Minal koto. Ngono ku dadine kaya ngono iku. Lah. Mungkane nek duwe bojo ngene iki lho. Apa ngene iki bojomu? Lho wong lanang iku kudu iso dadi imam. Wah, Wong wedok kudu nganut bari wong lanang. terus Lho kaya contone bojoku ngejak aku mulai aku ya emoh. Ayo ta Mas mule. Sampe jarene pesen, aku masakno. Jangan bening. Kon ngejak aku mulai. Iya. Kon masak sak masak gak entos. Menemben nek masak cah kangkung ku kangkung diketoki del. Terus maru dimasak. Ya. Kon gak kon. apa ya? Kangkung go kali moro dijokok dipasak. Aku mangan koyo ngulur layangan suwe-suwe. Lho So. wong gone aku buka Mbah Google iku gak ngono. Lah apa percaya Mbah Google iku? Percaya Mbah Dasim iki lho. Karo Mbah Google iku gak oleh ngono. Kate lah apa wong lanang wong lanang. Aja ngono so. Sampeyan ngomong jangan bening kan ya bener aku. Jangan bening iku lak banyu sing bening ngono kuwi to. Wah, Oh, ya bener. Bener. Banyu sing bening ya. Iya. Kon wis sumep, gawin raup. Lho, kaya melincet Mas tangan. Lah wis rokok mbok kene Iku aku. kaya melincet ke nek banyu panas ayo. Wah, kon melincet gak apa-apa, gak masalah, aku ndolek ganti liya. Lah terus So. aku gak rayo apa. Aja ngono mbek bojo. Apa? Sing sabar. Wong lanang kok. Wong lanang. Kudu. Wong lanang. Bapakno to mantu, wong Hei. iki pacar bojoku Lho, karena krungu kon. cinta. Kon ngene aku gak trimo bojoku. Lah niyo bojo koyo ngono nek. Apa? Ayo mole. Mule. Mole iki lak Jumat sih Mas, wayahe apa ngono kuwi lho kaya wong-wong ngono yo. Nek wong kedung bulu malam Jumat iku malam kewajiban kanggone wong lanang, gak salah. Lho, Mas aku kan yo kepengin kaya wong-wong ngono kuwi. Karepku ya ngono, tapi kon saiki wis gak enak. Lu. Sak. Apa? Bojomu wis gak enak. Gak enak pisan. Tak pateni kon. So, kon malam Jumat dijak bojomu ngono kon gak gelem. Bojoku cek wedi goblok. Cek wedi. Iya. Ngene lho, Bojoku, Mas. cek bojoku lho tak malam Jumat tak jak gak tau gelem so. Hah? Gak tau gelem bojoku. Lah kon gak duwe bojo goblok. Oh iya. Duwe. Iki kok kepo iki kok. Mas, nek gak enak iku ditambahi masako. Loh, rumangsamu kon sego goreng ya prosamu. Lho, aku winginane iku wis Tambah masako micin lombok uya dikrengseng. Kon ngomong aku, Mas, tak tukokno jamu sampean cek tahan lama. Kon nukono aku jamu jenenge jamu liceng suwe. Lho, iya, Mas. Lah iya. Aku dikandani iku lho wong wedok sing mbok ngarep iku. Lah iya. Anu ngene, yuk bojomu iku cek betah. Cek iso suwi nduk ranjang. Tukokno jamu nduk gone iku lho nduk gone depot jamu gone pasar tekong. Iya. Jamu apa tukokno gone Cina iku lho. Apa? Apa yuk? Liceng suwi. Ngono. Terus marang ngono ngene. Anu kowe iku ngomong ngene, liceng suwi gak ono peli kita. Ngono. Hah? Apa nek jamu beli kita ini? Itu kono jamu apa, So? Kon itu kono jamu apa? Iki lho, Jamu apa? TPRI. Jamu beli kita. Hus. Hei. Pel kita. Lah. Loh, Kali kita. jarene Cinane ngono. Kon iku wis bener tuku jamu liceng suwe. Karepku tuku sing rada ado, aja nang sing kono. Kon mari tuku jamu liceng suwe tak ombe sewengi, aku gak iso cemblas. Hei, nek ngono tukono jamu kentuki.
Kentaki kok kentung. Sentengan terus. Hah? Terus karo ngono gak sida diombe, Mas. Iso cengcengan. Wis kasih kok ombe wong gak ceng blas. Lho, jarene Yurah iku dikongkon ngene. Engko lek gak iso cengkumen banyu es ngono. Oh iya bener. Kumen banyu es kayak ono nutrisari. Jarene ngono ae. Enak. Apa? Ngene lho. Ngono iku ceke bergairah dikaanget-angetan. Wes, Apa? wes. Wes kaya apa? Lah sampean winginane lali to, Mas. Apa? Lek tak jak nang gone mburi nang gone pawon. Iya. to? Jare kon ngekek anget-angetan. Iya. Baru sama nak tak otot, Cek. Tak delen nang gone apa iku? Pawon. Pawon. Jare cek anget. Iya. Lah yo, lah tak cekel cek, tak delen nang gone anget-angetan iku ngene. Lali to sampean, Mas? Iku dibakar, Be. Iku gak ndolek anget-angetan, Dik. Piye? Kon manggang sosis. Kon seneng sosisku ndrewer koyo ngono. So, enak sing setengah mateng, so. Pengamatan kakekmu. Enak. Gak boleh mulian aku. Loh, mulia, Mas. Aku karo Wanto niat gak mulai bengi iki. Lah terus sampean kate Aku kate nang diskotik. Wow. Mas, sing kena rematik sapa? Loh. Goblok. Hah? Yo diskotik. Diskotik iki lho. Diskotik ku panganan apa to, Mas? Mungkane menem ben kono aja kakean ngombe pil cengo. Diskotik iku ya, gone wong sing disko. Wes. Ngono, aku katanya disco. Joget-joget ngene lho, joget-joget ngene. Ngene Lha lho. wong sampean lho saiki wis joget-joget ngene kok. Kayak wong kanyang-kanyangen so. Kon gak tak jak kon kok lho ya iku lho ya. Meneng. Iya. Aku nang diskotik kate joget-joget. Mari ngono aku terus nyewa punel. Purel sing jogo-jogo arek wedok iku lho. Purel. Yo, iku mang jare yang kemiwanto mau lho. Purel. Yo, purel. Pak Kasropu, Rak Kasrorel. Purel. Apa Pak Kasrobu? Sik to, Mas. Apa? Kurel iku apa ora kabel sing ngluwel-ngluwel ngono kuwi? Iki nyene sing lanang sing wedok. Goblok. Sing ngruwel-ngruwel ngono kuwi lho, Mas. Purel iku kon mari ketempean uler. Heeh. Terus mbok kokur iku lho. Ha, iku jenenge gatel. Lho wong aku ora gatel kok, Mas. Aduh, engko ae gatelno titik. Engko lak gatel wis yo. Iya. Wes, gak usah. Aku tak nang diskotik engko. Nang So. diskot. Iya, karo nyewa purel. Aku nek gak salah kok nggawa mulih begenggek 5. Lu. Yo, tak gawa mulih nang omah. Begengek iku lak iku sih, Mas. Ondolan kuwi to? Heh? Ondolan. Alah, gak ngerti. Balon deh. Sing encep-encepan iki lho. Rasamu sot kontak apa rasamu? Ya, engko tak gawa nang mulih nang omah. Kon aja turu nang kamar. Aku turun di. Kon turu nang pawon. Lho, aku engko lek diparani nini towok piye, Mas? Lho, gak apa-apa nini tawon kok. Lha apa nini tawon iku lho? Lah lek turu pawon iki wong biyen-biyen jarene ngono kok. Aja turu nduk pawon. Garane anek nini towok. Nini tawon wis tuwek gak kena ditawok pisan. Wis tuwek. Bojomu rono gendeng kaya iso. Ya, lah iya. Ya, Sama nek golek ondolan iku ya Mas ya, tak elekno sing ayu. apa? Sing ayu. Rungu kon. Terus marung ngono iku aja 5, Mas. Piro, Dik? Lah iso iku 10 atau 15. Lho. Ora apa-apa, Mas. Lho. Sing ayu ngluwi teko bojomu Lho. ngono. Gak apa-apa so. Lho, bojoku wong lanang. Masa aku yo lanang. Lah iya. Tapi bojoku gak kaya ngono. Iya. Mulih. Ya, mulih kon. Aku boleh. Iya. Sampe ndek dhuwit ta, Mas? Eh? Ndek dhuwit. Lho iya, ade duit aku Njaluk duit. Sampe njaluk dhuwit. Iya. Gawe nang diskotik, gawe karaoke. Karaoke so. Karaoke. Lagune apa, Mas? Heh? Lagune apa? Lagune gaspol, nggak di gaspol, nggak. 50.000 ya. Ya. Ngono 50.000 ya. Heh? 50.000
ya. Ate gendeng 50.000 iku. Kopine tok ae gak oleh 200. Lho. Yo, ngene lho, Mas. So, sakno bojomu lho, so. Mas, ngene lho ya. Aku apa? Mbak, aku nyari gelas ae kopine nggawa teko omah. Rumah samu camping ya ramu. Iki nang diskotik. Isine aku nek gak iso bayar arek-arek. Kon kei 50 ta dan arek cilik ae kon. Utang ngono piye gak oleh to? Hah? Utang ngono gak oleh. Utange prasamu utange makmu ade utang. Ya utang oleh ngono lho. So, kon dikeki ngono ku. Iya. Aku gitu ku rokok situk seneni, so. Oh, wong lanang. Ya, Mas. Iki tuku pura oleh. Oh. Aku tuku rokok situk seneni bojomu, so. 4, 5, 6, 6 7, 8, 9, 10. 10. Berarti Aja ilang. Oh. Engko iki ngono duit juragan wedok, ilang ae potong bayaran iki lho. Aja dielingno. Iki tak gawe nang diskotik engko, ya. Iya, Mas. Tapi iki purane kurang purane. Ya engko tak TR. Hah? Ngomong ngene lho, Mbak. Pucuke tok ae kok saloke kok dibayar bojoku. Pucuke tok. Iki piye iki? Ta nek pucuke tok aku lak kemeringet lan yo. Piye nek aja ngomong ngono. Regane nek 1 juta ngomong nggonku cilik. Bayar separuh. Kono lek gak ngregani wong lanang mbok kei 500 lho. Lah ya kok lak purle iku gawe rego mamane 2 juta, Mas. Aku gelem. Lah iki dhuwitku sakmene wis to, Mbak. Titik ae pokoke iku. Ngono ae wis gak apa-apa. Titik ae piye jare? Maksudmu kok nempel tok ngono ta? Iya, mek ini pinggire dalan ngono lho, Mas. Ora sampe lek to. Ya wis gak apa-apa. Engko aku tek event yo. Aku nang diskotik iku minimal 10 juta. Lho, duwe ae. Ora kon. Iya ya, Mas. Ya, Aku boleh ya, Mas. Salim. Abung. Ngono ora ta? Kon kebangetan kon. Mulane gak apa-apa. Sampe nek gak betah ngomong ora biar mbek aku ae. Yo aku cinta. Cinta. Aku cinta. Aku boleh ya, Mas. Mulai. Sepatuku rusuh. Ngene lho wong lanang iku deloken lho. So, kebangetan kon so. Aduh. Wong ngusapi sepatu kok mbek mbok idoni apa sih maksudnya? Tak. Aku entek akeh goblok. Eman so. Pulang. Aku pulang ya. Ya, kamare resi ana. Engko tak nggawa arek wedok lipo nang kono kon ngali nang pawon. Kamare gak ono, Mas iku nggone beranda. Epok-epoke. Epok-epok. Ya. Mbok ngalang-alang ya pada sim aku rek. Apa? Kon iku kebangetan. Mangato. Mas yo 500 iku derajat laki-laki memang di atas so. Tapi nek awan dhewe apa iku menjunjung tinggi istri. Iku rezekine awan dhewe akeh. Kon gembul aku. Kon gak oleh kalah mbek bojomu kaya aku. Aku bukane kalah mbek bojoku so. Lho kon gak wani kon? Aku bukane gak wani so. Kon kok gembul aku kon? Aku ki kalah weton so. Apa? Kalah weton. Kalah weton. Lho, kon kudu wani nang mbek aku. Ngopo? Kudu kendel. Kudu kendel. Iya. Aku ket wingi ku asline kudu mateni bojoku ae so. Cocok. Bojo gak nganut. Mosok ben aku kepengin ngono ku so. Ya. Dek, aku kepengin, Dek. Ya. Aja buntu jare ngono. Bojomu ngomong ngono. Iya. Munggo bojomu nang kene ngono saiki ya. Sok umpama so ya. Iya. Iki kan aku lara ati cerita. Iya. Aku sakit hatiku kan wis dalam so. Iya. Bojoku kathek petuk berhubung aku rukun kaya ngono mang. Munggo nyenani kon to kon lapo kok ini to. Kon kene to. Iya. Beris. Toto. Matis. Sopo? Singkatnya kok bersopo? Sopo sing buntu? Wong lanang cemen. Sayang, Kan sayang-sayangan. ngene. Iku Kok kakakmu cilik ae kok sayang-sayangan. Toh, ngombe yo jamu liceng suwi. yo Kon gak usah ngombe jamu liceng suwi.
Tau ngombe tak lus-lus 2 jam gak tangi-tangi, malah wekku sing tangi. Loh, berarti aku dan kamu podo lanange. Damar apa lilin, Buyar apa kawin, ati kadung ambyar. kowe oleh yang lain. Damar apa kunci, Buyar apa baleni, ati kadung ambyar. Kon rabi banci. So. kon kumpulan ambek rasa tambah gak pokro kon. Aku gak masalah gak pokroe. Jare Wanto peno wis matek. Matamu kono. Oh gak sayang, sumpah gak. Toh, kon temen apaan iku Mang toh? Iku Komiti, Cuk. ono komitine kejojo. Heh? Kejojo komiti. Toh, bojomu kok koyo brimob ngono toh? Patrune ya sing ngelayap gak boleh-boleh ku arek enom. Wis gerang padha gak nyebut. Apa? Kono coba ulangi bojoku sing macem-macem lho. Lho, gak ngulang-ulangi. Wong Wanto mbak aku kesenengane mendem pengenane pur loro dek. Lho kon Oh gak. Oh gak. Gopur lho kon, rek. Gopur lho kon. Gopur lho kon. Melayu. Melayu. Pola nang apa melayu ngono iku? Gak wani, Bek. Ajar, Bek. Ajar. Oh, Bek. Loh, Loh. Loh. Ya iku selingkuhane Wanto. Ya iku. Wis bener